Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe mempresentasikan babagan wayang punakawan. Perkenalake, nami kula Afzal Davin Ghazali saka kelas 8B. Perkenalake nami kula Muhammad Sidani Asmailwan saka kelas 8B. Perkenalake nami kula Muhammad Rozil saka kelas 8B. Perkenalake nama kula Muhammad Andi Pujianto saka kelas 8B. Perkenalake nami kula Keptiun Pasianto saka 8B. Pertama kula badhe ngeterangake babagan wayang punakawan. Riyatanane proses dan kanggo para panonton dan sing pada tempat ing wayang. Lukai punakawan metu ing pangeran wayang kalimba solo-solo. Yaiku lapasi padet tomo utawa sabutare medang ampya. Punakawan sang kondang ing tanah Jawa yaiku Semar, Bareng, Beruk, lan Bagong. Saliyane iku ana uga Tobo lan Guluh. Sarawita sang dadi pamengih para Mintu utawa negara Sabral lan para Kurawa. Dene embat raton kang dadi pamengih para putri yaiku Jangi lan Tempo. Punakawan dhewe karakter kang maneka warna. Selanjutnya, kula badhe nerangake babagan peran punakawan. Tembung punakawan asale saka tembung pono kang ateges paham lan kawan kang ateges kanca. Ya iku para punakawan iku ora mung dadi tok, nanging uga bisa ngerteni apa kang dialami majikane. Kadang para punakawan uga dadi penatihan para majikan ibu. Sing dadi cacre saka punakawan yaiku punakawan dadi dagelan ana ing tengah ing akhirake dari wayang. Sarampungan omongane para punakawan mesti bisa awe disebut kang motor. Selanjutnya kula badhe nerangake babagan silsilah punakawan. Silsilah punakawan ing wayang kulit Jawa. Nah itu Semar sing duwe anak telu yaitu Bareng, Petruk lan Bagong. Semar sering dianggap bapak lan pantuan kanggo wong telu. Putra Deseng Semar yaiku Bareng, anak tengahe Petruk lan putra Rable yaiku Bagong. Iki wayange kula badhe nerangake wayang gareng. Salah gareng yaiku wong kang ora bisa omong apa kang ngomongake padang malah luput. Aran Praboda Pandu Bola Ratu. Cirine gareng yaiku ana cacat ing sikut tangan. Lan pripati supati gareng kurang pinter omong lucu lan Titi wayang sepontan Semono uga presentasi saka grup awak dhewe. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi